Poro kadang kinasih wilujeng panggihan malih kalian ringan patinan GKJ Purwantoro wonten ing dinten Selasa 23 April 2021 sesarengan kalian kawula Sugeng Wiryanto saking Bulukerto. Renungan patinan ing dinten menika kaparingan jejer tunggil balung tunggil daging. Wonteni wawasan kapedet saking setunggal babat 11 ayat setunggal ingkang mekaten suraosipun. Kabeh wong Israel banjur padha sowan marang ngarsane Sang Prabu Daud ana ing Hebron lan matur. Kauningano, kawula sedaya menika sami tunggil balung tunggil daging kalian panjenengan dalem. Mekaten sabdanipun Gusti rahayu saben tiyang ingkang ngatosaken lan ngestokaken wonten ing gesangipun. Haleluya, amin. Para kadang kinasih, wonten ing salebeting bebrayan saged pinanggih benten ing panemu. Benten anggenipun ngrasaken bab tertamtu ingkang wonten. Lan saged tuwuh benten ing ancas saha salebeting mujudaken bab tertamtu. Pancen mboten gampil menapa malih ingkang langkung wiyar bebrayan agung ing satengahing pasamuan masyarakat bangsa lan negari. Mirunggan wonten ing Indonesia ingkang dumados saking benten-benten agami, benten-benten ing suku, ras, basa menika kawastanan majemuk lan plural. Ingkang menika benten-benten ingkang wonten katunggilaken sarana sesanti Bhinneka Tunggal Ika. Wonten ing satengahing bangsa Israel dikara Daud jumeneng nata, para kawula sami prasetya tunggal balung tunggal daging. Ateges mobah musi ing kahanan ing bangsa menika, para kawula kekah nderek sang nata Daud. Bab mekaten karena para kawula sami ningali atus pundi anggenipun Daud mbudidaya ngantos paribasan mutah getih kangge mujudaken kawontenaning bangsa ingkang tentrem raharja ngabekti dhateng pangeran. Kualitas Daud sampun kauji wiwit Goliat ngantos dumugi Saul sedo. Menika ingkang jalari para kawula sami sarujuk lan kekah dhateng kesanggeman pilih Daud menika panci ingkang pinilih. Para kadang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, kados pundi kita saged sumanggem wonten ing brayat, wonten ing pasamuan murih sangsaya bakoh pasamuan anggenipun mujudaken kratoning Allah wonten ing bumi, murih lestantuning tentrem raharja inggih sumanggem wonten ing tunggal balung tunggal daging. Mugi kita sedaya saged prasetya dados mekaten. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duhalah Rama kawula wonten ing swarga matur nuwun awit berkah saha katresnan paduka ingkang langkung-langkung kathah wonten ing pagesangan kawula ngantos ing dinten menika. So ing injang menika mugi Gusti paring berkah supados umat paduka wonten ing pundi-pundi papan panggenan tansah saged bakoh mujudaken kratoning Allah wonten ing bumi lan kaparingaken tentrem raharja wonten ing Gusti kawula Gusti Yesus Kristus pandonga menika kawula aturaken. Amin.